رسول الله. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, yaqulu tabarakallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu tadkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Al-ayah, sadaqallahul azim. Masyiral muslimina rahimakumullah, jamaah salat maghrib wonten ing Masjid Baitur Ridwangadingan ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur sumangga sareng-sareng tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanugrahan kanikmatan ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin, ngantos sonten punika panjenengan dalasan kula maksih dipun keparengaken dening Allah Subhanahu wa taala nindakaken amal soleh tindak tanduk ingkang sae nggih punika salat maghrib kanthi berjamaah kalajengaken thalabul ilmi. Mugi sedaya menapa ingkang kita tindakaken saestu tinampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang saleh ingkang saged ndadosaken kita mangke lumebet wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat wa salam kunjuk katur dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, ugi dumateng sedaya para penderekipun langkung-langkung ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul, lan mugi-mugi panjenengan dalasan kula saestu kalebet wonten ewanipun tiang-tiang ingkang tansah setya tuhu ngestakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul, sehingga yaumil qiyamah panjenengan dalasan kula pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para bapak, ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten dalu punika kita badhe nglajengaken menapa ingkang sampun kita bahas wonten kitab Al-Qur'an, maliginipun surat An-Naba ingkang insyaallah kalau wulan kepengker kita sampun bahas dumugi ayat ingkang kaping pinten Pak Bu? 3 nggih, 3 doso. Fa insyaallah mangke kita lumebet wonten ing ayat 3 setunggal. Nah, kagem gemeni wekdal sumangga kita sareng-sareng maos Al-Qur'an surat An-Naba sareng-sareng kemawon mangke sasampun punika badhe kita bahas tunggal moko setunggal saking ayat ingkang 3 setunggal. Kita awiti secarengan kanthi waosan ta'awudz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin
الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دحاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا
Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Quran. Alhamdulillah sampun kita waos. Surat An-Naba ayat ingkang setunggal dumugi ayat ingkang pungkasan. Sedayanipun sampun jangkep komplit. Lah samenika kita lumebet wonten ing ayat ingkang badhe kita bahas nggih punika ayat 3.1 dumugi ayat ingkang 3.6. Wonten ing mriku ayat 3.1 dumugi ayat 3.6 punika ayat-ayat ingkang nedahaken dumateng kita sedaya ngingingi piwales kagem tiang-tiang ingkang takwa. Menawi kala wingi ayat 2 dumugi 3 niku isinipun tentang neraka jahanam. Pasiksan-pasiksan kados pundi kahanan lajeng napa berapa panjang lamanya di neraka dan lain sebagainya sampun kita bahas. Allah Subhanahu wa taala membahas neraka rumiyin nembe dipun bahas surga. Napa tujuanipun ing antawisipun supados kula panjenengan sedaya punika gesang wonten ing alam donya mangertosi resiko akibat nalikanipun kita sedaya menika boten ngestakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala sehingga pasiksan-pasiksan ingkang wonten ing neraka ingkang luar biasa dahsyat punika saged ndadosaken kita sedaya wangsul dumateng marginipun Allah Subhanahu wa taala boten gampil nindakaken perkawis-perkawis ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun Allah nerangaken ngingingi tiang-tiang ingkang bertakwa ingkang badhe dipun lebetaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing ayat ingkang kapisan saking pembahasan tentang jannah utawi surga, Allah ngendikaaken inna lil muttaqina mafaza. Inna sak temene lil muttaqina tumrap wong-wong kang padha takwa iku mafaza tiang ingkang pikantuk kemenangan, tiang ingkang merdeka, tiang ingkang sukses, tiang ingkang beruntung. Inna lil muttaqina mafaza. King napa tiang-tiang ingkang takwa niku dipun wastani untung, dipun wastani menang, awit wonten ing alam donya panjenengan dalasan kula punika dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai godaan-godaan yang akan membuat awake dhewe punika terjerumus kepada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Mila nek awake dhewe lulus saking donya punika lumpet wonten ing akhirat saged mengalahkan hawa nafsu, mengalahkan godaan-godaan setan, mengalahkan godaan-godaan diri kita yang ketoke nek ngendikanipun Kanjeng Nabi bilih kufatil jannah bil makarin. Sedaya sing napa memagari meliputi dari surga niku bimakarin sesuatu ingkang mboten nyenengke. Dadi teng swarga niku dalane mboten nyenengke.
urip ndadak kon salat sedina ping 5. Mending dinggo liyane ngoten ta Pak nggih. Nah, kan rapi nak salat niku. Arep lunga dadakan mampir kon salat ning masjid. Piknik dadak terganggu salat. Nah, rasane rekoso. Tiang ingkang boten iman pun boten salat, boten napa-napa, boten gagas saka esuk ngantek esuk bebas nggih. Tapi nyun sewu nek jenengan kula gatekke ngendikanipun Al-Qur'an niku nek tiang niku boten iman nyun sewu boten wonten bentene kalian nyun sewu hewan ternak. Pitik umpaminipun, pitik niku tangi turu sing digagas golek panganan gitu Pak Bu, golek panganan. Mengke nganti awan tekan bengi terus mengke turu meneh, sesuk golek pangan meneh, turu meneh ngoten niku. Nah, tidak ada bedanya dengan hewan ternak. Maka kata Allah kal an'am, kados dene hewan ternak. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala mirsani jenengan kula ingkang sampun ngrekoso teng donya kancane mangan rapopo awake dhewe kudu poso. Dadak zakat. Lan maneka warna dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala mila ngendikanipun Kanjeng Nabi kufatil jannah bimakarin. Sesuatu yang melingkari memagari surga niku barang-barang sing boten nyenengke. Kosok wangsulipun nek sing jenenge napa kufatil nar yang memagari neraka itu adalah bisahawatin dengan sesuatu yang menyenangkan. Maka kalau Mas Roma Irama niko ngendika nyanyi niku kenapa yang asik-asik pripun Pak Bu? Itu dilarang ngoten to nggih. Nah, semua yang asik-asik itu dilarang. Nah, oleh karenanya di dunia itu awake dhewe kudu memperhawa nafsu, menunda kebahagiaan kita, menunda kesenangan kita di dunia. Karena teng donya niku saestu ngendikanipun Allah niku namung kados dene ngampir mumbi. Hanya sebentar, sekedap saja. Sampun kita aturaken wonten ing pembahasan neraka, Allah ngendikaaken wonten ing surat An-Nahl ayat ingkang 57 bila Allah ngendikaaken inna yauman inda rabbika sedina ana ing sisinipun Allah wonten ing akhirat niku ka'alfin sanah kados dene 1000 tahun. Sehingga nek pun kita hitung nek umpama awake dhewe urip 100 tahun, hidup kita hanya 1/10 hari. 1/10 saking sedina. Sedina 24 jam berarti nek 1/10 namung 2,4 jam. 2 jam setengah mboten nganti. Sediluk. Mila Bapak Ibu, kesadaran punika harus kita bangun awake dhewe niku urip gur sedelok kaya dene mampir ngombe. Cobi jenengan diunjuk cobi. Sediluk. Mampir ngombe niku gur sediluk. Maka kula panjenengan sedaya di dunia niki ken sabar kados ngen bokong truk nika, sabar Bro, ngoten nika. Nggih. Awake dhewe niku gur kon sabar menunda kebahagiaan dan kesenangan kita yang nanti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jauh luar biasa. Maka kata Allah inna lil muttaqina mafaza. Sak temene kanggo wong-wong kang takwa iku Allah badal paring kemenangan, kesuksesan, kebahagiaan yang lebih.
Sampun kita aturaken mbok menawi kala wingi ugi bahwa antaranipun tiyang ingkang tumindak awon kalian tumindak sae niku nek Gusti Allah niku kala wingi teng Al-Qur'an tenggen An-Naba malikanipun bahas tentang neraka Allah ngendikaken jazaa'u wifaqa. Balesane wong sing nek neraka kuwi gur padha persis setimpal seimbang padha karo tindak tanduke ana ing alam donya. Allah mboten nambah-nambahi, gur padha imbang karo dosane. Ananging Allah ngendikaaken dalam orang-orang yang bertakwa, orang yang masuk surga, mafaza. Artinya mendapat keuntungan. Nek untung niku berarti nek modal 100.000 awake dhewe mulih nggawa duit 200.000 umpamenipun. Artinya bati. Nek ning neraka niku nek tumindak Allahne setingkat napa seberat 1 kilo maka dia akan diberikan azab 1 kilo saja sama. Nah, menika kita saged pirsani wonten gesang-panggesangan kita Gusti Allah niku nek umpami awake dhewe kados ngendikanipun Kanjeng Nabi man qara'a harfan min kitabillah. Sok sapa sing maca 1 huruf di dalam Al-Qur'an niku falahu kago dheweke iki menika angsal hasanah, 1 kebaikan dan ke-1 kebaikan itu mendapatkan 10 lipatan kebaikan. Artinya nopo? Ketika kita membaca 1 huruf maka mendapatkan 10 pahala. Nek awake dhewe maca alif lam mim maka pun ping 3 berarti pun etuk 30. Padahal kita wau sampun maos surat An-Naba niku umpama lho nggih. Andai kata pahala niku diwujudke ngeten iki 1 pahala 1 ngoten. Jenengan maca An-Naba niku wau jenengan pengajian mriki dadak nyewa kontainer. Nggih, sebabe napa? Ayatnya sudah terdiri dari bacaan huruf-huruf yang sangat banyak yang ketika dikalikan nanti akan semakin banyak. Boten namung mekaten ketika Allah Subhanahu wa taala mirsani awake dhewe niku niat tumindak sae kok dilalah Allah Subhanahu wa taala menika paring uzur boten saged nindakke maka kesaenan punika sampun dipun serat dening Allah Subhanahu wa taala mendapat pahala setunggal. Kosok wangsulipun nek awake dhewe duwe niat elek, duwe niat tumindak ingkang boten sae ning Gusti Allah dereng ngertos jenengan tindak nindakke ora sida ditindakke maka dereng ditulis dosane. Termasuk ketika awake dhewe sehat ngenten iki do tindak teng masjid terus pengaosan maka dia akan mendapatkan pahala yang luar biasa. Nah nalikanipun kula panjenengan sedaya sing biasane kudune nek sehat niku tindak teng masjid pengajian itu pahala kok jenengan sakit yang mengakibatkan jenengan tidak bisa datang ke masjid, tidak bisa beribadah, maka sanajan jenengan boten tindak teng masjid, pahala niku pun ditulis kalih Gusti Allah persis nalikane awake dhewe niku sehat. Nah, dados kula panjenengan sedaya mumpung sehat ngeten iki dipun maksimalaken, dipun tindakaken kagem ngangge nindakaken kesaenan-kesaenan saengga swayah-wayah naudzubillahi min dzalik mboten remen sakit to Pak nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Niku umpama awake dhewe niku dipun paringi sakit kalih Gusti Allah gandeng biasa nek sehat niki pun nindakaken kesaenan pun ditulis kesaenan. Ning ampun cita-cita wis ben entuk pahala sing penting aku entuk pahalane lara rapopo ngoten. Insyaallah mboten enten nggih Pak nggih. Pilih sehat iso mangkat ngoten daripada entuk pahala ning ora mangkat ngoten. Nah, niki yang diberikan oleh Allah. Jadi Allah niku memberikan pahala yang luar biasa kepada setiap kebaikan.
Malah malih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken awake dhewe niku mboten lumebet swarga merga tindak tanduk amal soleh awake dhewe tok. Bukan karena amal soleh kita saja yang membuat awake dhewe mlebu swarga. Sebab napa Pak Bu? Nek awake dhewe gelem ngitung niku tindak tanduk sae amal soleh awake dhewe niku dereng cukup nggih tumbas tiket swarga. Mboten gandeng, mboten imbang. Cobi jenengan gatosaken nggih. Awake dhewe salat kira-kira wis puluhan tahun. Umpama awake dhewe niku gelem introspeksi, kira-kira awake dhewe salat niku saka tahun biyen ngantek saiki nek diitung sing kira-kira awake dhewe iso khusuk saka takbiratul ihram Allahu akbar nganti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ping pinten Pak Bu? Sing iso khusuk saka takbir nganti salam. Pun ping pinten Pak Bu? Hah? Kira-kira mboten enten. Ya ampun pelih jenengan kula dhewe nggih mboten saged dereng saged nganti takbiratul ihram tekan salam. Paling-paling kelas awake dhewe ngoten niku ya khusuke niku mboten takbiratul ihram tekan salam, ning pas takbiratul ihram karo pas salam. Ngoten nggih Pak nggih. Nah, awake dhewe niku Allahu Akbar cek sadar salat. Cobi jenengan gatake wau jenengan mirengke ayat napa jenenge rakaat kedua maos napa? Kemutan mboten kira-kira. Lali to nggih? Lali. Nah, makane awake dhewe niku seperti itu. Kadang kala salat ning nyon sewu alam pikirnya sudah sampai di mana-mana. Mila nek ngeten iki gur ajeng nggih tuku swarga mboten nyandak. Ora tekan. Maka Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya memberikan tahu dumateng kita awake dhewe lumebet swarga niku mboten gur mergo amal saleh awake dhewe ning mergo rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun kisah ingkang saged dados patuladan kita sedaya. Rumiyin enten priyantun pawestri ingkang pedamelanipun niku SMP. SMP pirsa Pak Bu nggih. Nggih, SMP niku sinten mawon purun. Paham nggih? Nah, SMP ngoten. Nah, dari kecil sampai dewasa niku pekerjaane SMP niku pakarti ingkang boten sae nurut Allah Subhanahu wa taala. Wonten sawijinipun dinten piyambakipun menika mantuk saka nyambut gawe. Nyambut gawe ini ngoten niku wau, nggih. Isine lemes, loyo, letih, lungkrah, lesu, luwe, ngelak ngoten niku. Ketika berjalan di tengah padang pasir yang sangat panjang dan panas, ngelak banget, golek air minum mboten enten, madosi sumber air. Akhirnya setelah lama ngoten kepanggih sebuah sumur, ning ternyata sumure niku dilalah mboten enten napa Pak Bu? Kerek nggih jenenge enten mboten enten timbone ngoten. Wis ngelak kelit-kelit salit napa kelit-kelit nek ngelak? Salit nggih, salit niku ajeng golek minuman boten entene sumur dilalah sumure pun boten enten timbone. Nek kaya awake dhewe biasa ilmune niku kan nek the power of kepepet. Anggere wis kepepet dadi pinter ngoten to nggih. Nah, priyantun punika nggih ngoten akhire napa tali napa jenenge niki napa sing ngubel sirah niku dibuka terus disuweki ngoten didadekke tali, disambung-sambung dadekke tali, lajeng sepatune dipendet. Ditaleni kalian tali niku wau dienggo dadi ember kalian kereke. Akhire napa tinggi jikuk banyu sing tenggen ngandhap niku digawa ditarik sithik-sithik tekan dhuwur.
Jenenge banyu ning nggon sepatu kan jiglok-jiglok ngoten to nggih. Tekan dhuwur wis gur karek sithik. Dilalah ketika ajeng diombe, begitu dicekel ajeng diombe ngoten niku, ternyata klambine niku digereti komburi ngoten. Nah ditileki teng mriku niku enten napa Pak? Segawon. Jenengan bayangke umpama jenengan ngelak bianget golek sumur ketemu sumur ra nek timbone, terus jenengan suwek-suwek klambine dienggo tali karo sepatu dienggo ember digeret tekan dhuwur arep ngombe kok digereti segawon, jenengan mengu kira-kira muni napa jenengan? Segawon ngoten to nggih. Oh jenenge segawon kok nggih. Segawon nik ngoten to nggih. Nah, Bapak Ibu, ketika melihat segawon niku, ketoke segawon niku ya pun napa sami karo dheweke ngelak melet-melet wis meh arep mati ngoten nika, maka napa banyu sing tenggen sepatu niku diombekke kalih dateng segawon niku. Dan ternyata begitu diombekne si segawon niku malah seger, terus dhek pun sehat melih terus melajar ngalih. Nah, kedadosan punika dingertosi dening Allah Subhanahu wa taala dan ternyata luar biasa Bapak Ibu. Sing nindakke niku SMP. Pekerjaane SMP niku pekerjaan yang tidak baik. Orang yang tidak baik di sisi Allah, kemudian banyu sing dijikuk niku banyu nang nggon sepatu. Nyon sewu nek jenengan ngelak dikei banyu jero sepatu ngoten kersa ngunjuk mboten. Ampun mulai kok kon nyunjuk banyu nang sepatu to nggih. Mambu napa kaos kaki mawon pun blokean to nggih niku. Nah, niki luar biasa sing nindake pakartine awon, banyu sing dikekke niku banyu nang nggon sepatu, sing dikeki niku segawon. Segawon niku makhluk utawi kewan ingkang nurut tiyang niku nggih pun paling asor ngoten. Nek umpama wong dilokne kowe kaya kancil ngoten kan rapati nesu to nggih, rapati nesu. Kowe kaya gajah ngono kan rapati nesu. Tapi cobi nek jenengan dilokke segawon ngoten. Nggih, niku rak mesti langsung muntap to nggih, langsung muntap ngono. Kenapa? Karena hewan itu dianggap sebagai hewan sing paling hina di dunia. Nah, ternyata yang melakukan orang yang tidak baik, sing diwenehke gur banyu nang jero sepatu, terus kemudian sing diombeni ya gur segawon. Tapi oleh perbuatan yang sangat sederhana niku, Gusti Allah Subhanahu wa taala membuat pekerjaan kecil yang sepele niku menebus dosa-dosa orang yang melakukan SMP sejak lama niku dosanya dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Mendapat rahmatnya Allah dan dia masuk ke dalam surga. Ini ampun terus niru-niru lho nggih. Maksudnya wis aku tak tumindak elek terus engko gek golek segawon diombeni ngoten niku. Nggih. Dereng mesti saged etuk napa momen kados ngoten niku dereng mesti ngoten nggih. Nah, bisa jadi awake dhewe wis kebacut ora tumindak sae wis dipanggil kalih Gusti Allah. Nauzubillahi min zalik. Sing tumindak sae mawon dereng mesti mangke saged lumebet wonten swarga. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nauzubillahi min zalik enten sahabat. Sahabat niku priyantun ingkang langsung ketemu kalian Rasulullah, sezaman hidup bersama Rasulullah. Niku hafal Quran. Ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken wonten ing pengaosan ngeten iki Rasulullah ngendika ngertiya si fulan kae sok ben ahlun nar, bakal masuk ke dalam neraka. Maka semua gumun kaget bingung kok isoh sahabat Rasul hafal Quran kok disebut oleh Rasulullah bahkan dia belum meninggal sudah dikabarkan dia nanti akan masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Ternyata sawijining dinten terjadilah peperangan antara kaum muslimin dengan orang-orang kafir dan kemudian ketika
napa peperangan sudah reda, leren ngoten niku priyantun sing dipun sebut Rasulullah niku napa ngertos enten priyantun estri delalah ayu sisan. Nah, saking ayune kepilut tresna dheweke karo priyantun niku dan ternyata priyantun niku nyuwun sewu agaminipun benten. Agamanipun boten muslim. Akhirnya napa sang putri niku tanglet napa ditangleti, "Dik kowe nek tak pek bojo gelem ora?" ngoten. Cara Jawane ngoten. Nah, ternyata sing putri niku akidahnya sangat kuat. Memegang agamanya sangat kuat. Ya Mas nek kowe gelem nikah karo aku gelem syarate siji. Napa Pak Bu? Kowe balik melu agamaku ngoten. Ternyata sahabat yang hafal Quran niku wau kesengsem kaendahaning donyan weruh wong ayu niku ngliyer. Akhirnya napa? Dheweke merelakan agamanya ditinggal kemudian demi menikah pada wanita itu dan ternyata begitu nikah mati. Rugi to nggih? Wis nikah itu wong ayu rasida menikmati, mati sisan dalam kondisi tidak iman. Maka naudzubillahi min dzalik. Bila Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dumateng kita wonten ing surat Ali Imran punika, Allah ngendikaaken ya ayyuhallazina amanu, he wong-wong kang padha iman. Ittaqullah. Wis sing disebut wong iman ning Allah paring dawuh ittaqullah. Buktekno imanmu kuwi kanthi takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Malah Allah ambali melih ittaqullah haqqa tuqatih. Takwa kanthi sak temen-temene takwa. Dereng cekap Allah ngendika ngoten wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lan aja pisan-pisan mati. Padahal mati niku gur pisan, nggih nek sing ping pindho enten. Nggih. Jangan sekali-kali mati kecuali dalam kondisi mukmin. Lah sing dadi masalah niku kan awake dhewe niku matine ora ngerti kapan ning ngendi sebabe apa kan mboten ngerti. Maka kula panjenengan sedaya diperintahkan Allah untuk menjaga istiqomah kita dari mulai beriman, ken bertakwa dengan ketakwaan yang sesungguh-sungguhnya. Tesih digaris kalih Gusti Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja sembranan karo uripmu, aja nganti matimu tidak dalam kondisi beragama Islam. Nah, beragama Islam niku maksudnya napa nggih takwa niku mewujudkan perintah-perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Boten sekedar kita beragama Islam tetapi tidak menunaikan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Kadosipun azan niki baru kita bahas ayat yang ke-31. Satu ayat. Nanti insyaallah kita akan bahas ayat-ayat yang berikutnya dan mudah-mudahan ada manfaatnya, setidaknya mengingatkan dumateng kita sedaya monggo awake dhewe mumpung tesih teng alam donya, tesih sehat, tesih gesang kita ginakaken kagem ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mekaten sasemanten atur kula kathah lepat nyuwun pamunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.